Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Istaghfirullakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullahaladzim. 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 Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratul Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyatihi wa libadi ajmain. Wa huwa sultanul alaina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu wa tismaru miswati tamanhuri wa rami Muhammad wa fawiyur masruri wa bakhwalikul insan wa jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ahya min wa batlamul Fatihah. Bahwasan sebagai Rasul Imam Ghazali, Hasan Ahmad Al-Badawi, Hasan Imam Syirot, Hasan Pak Suwanti Ibrahim, Hasan Pak Kasihan Talas dan guru-guru kita lahumul Fatihah. Wausan tiang sepo kali kita lan para leluhur kita saya dumugi manafiatan Ibu Siti Hawa wonten cikal bakal ingkang babat desa lahumul Fatihah. Khususnya rezeki kiamat yang jabayi keluarga kita, anak putu kita saya dumugi minjang wonten yaumul kiamah. Mugi-mugi dipun dadosaken ilmu Gusti Allah, ahli kang dipun paringi ridho rahmat nikmat hidayah, ahli kang dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang menparua manfaat barokah fi dini wa dunya wal akhirah. Lanal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Teng kitab Tibyan niku dipun terangaken. Bismillahirrahmanirrahim. Asari ngatu bila hakikoten ngatilaton al hakikotu bila saringaten zindikun wal aslu mangan mutalazimaini. Jadi masalah ibadah niku dipun dawuhne tiang belajar niku aja amung syariat tok, ya kudu belajar hakikat. Umume wong sing dibelajar niku syariat. Hakikat ora tau belajar. Luwe-luwe wis rumangsa paling ngalim syariat, wis rumangsa teko hakikat, rumangsa iso nglakoni hakikat. Padahal ora ngerti hakikat. Utawa belajar hakikat sing ninggalne syariat niku nggih kleru. Mula awake dhewe kudu ngerti awake dhewe urip iki jane dibagi ana loro. Siji syariat, pindho hakikat. Kudu ngerti manggene nendi. Undang-undange raga diatur nganggo syariat, undang-undange roh diatur nganggo undang-undange hakikat. Dadi lek selama awake dhewe kuwi sik urip iki ya gawe raga, gawe roh, ya loro karone kudu digawe. Mula asare ngatu bila hakikatin ngatilaton. Syariat lek ora enek hakikat niku kosong. Ibaratnya gelas ora enek isine. Contoh, Allahu Akbar. Nek didelok salat, tapi sak jerone salat tibake mbayang nih donya. Oke. Contone, Allah Akbar, la ilaha illallah. Terus usolli fardal maghribi makmali taala Allahu Akbar. Sing dadi imam, sing dadi makmum lek salat dhewe. Tapi nyatane pas Allahu Akbar, kelingan barang-barang. Kelingan utange, penggayane, dulure, kancane, perbankane, wes kabeh metu. Sing ora tau dipikire, ya iso metu malah.
didelok sangka akal, cara syariat wis salat. Wis akal, cara syariat. Tapi cara hakikate ora salat, etok-etok salat. Sajake madhep ngulon, dadi imam ya imam, dadi makmum ya makmum, tibake sing difikirne itu donya. Nah, kuwi jenenge syariat tanpa hakikat ngatilatun. Kosong. Dadi lek didelok ngono kuwi salate sing pirang-pirang taun, 10 tahun, 20 tahun, 40 tahun, 50 tahun, salate ora ketampa. Jadi pas Allahu Akbar sing enek undang-undange raga, undang-undange ora digawe, Allahu Akbar tibake tok-tok salat Gusti Allah ora enek. Terus al hakikat itu bila saringatin zindikun. Hakikat lek ora gawe syariat kuwi rusak. Contoh ngene. Hakikat kuwi undang-undange roh. Sing ning jero ben ning jero, ning jaba ben ning jaba. Tapi nyatane syariat ora digawe, undang-undange ning jero digawa ning jaba. Alah, nyapa salat? Gusti Allah ora butuh salat. Wong awake dhewe ra salat lho Gusti Allah ya ora sugih. Gitu. Wis dijerokne neh. Upama awake dhewe salat, Gusti Allah ora sugih. So umpama awake dhewe ora salat, Gusti Allah ya ora mlarat. Sementing eling Gusti Allah to. Nah, wong ngene iki wong rusake tatanan, ibaratnya wong golek penake dhewe. Dadi jero ben jero, njaba ben njaba. Kaya ban lho. Zaman biyen sadurunge ben tubles, enek ban njaba, ban jero karo angin. Ban jaba ben manggen jaba, ban jero ben manggen ning jero. Saiki sampean bayangne ya, sepeda motor utawa sepeda ontel mlaku ora enek ban jabane sing digawe ban jerone, piye mlakune? Nah, wong hakikat sing ra gelem syariat ya modele ngene iki. Montor iku ora kena nggih mlaku engko. Lekas tumpake akhirnya nyeruduk buk, kejegur kalenan, got yang ngono kuwi. Dadi mulakno wong sing hakikat sing ra gelem syariat iki jenenge wong zindek golek penake dhewe. Ngene iki wong keblinger. Tapi ya ora entuk dipaido. Masalahe ngene iki ya kudu enek. Lek ora enek ngene iki donya ora rame. Nah, mulakno cilakane wong didadekne wong hakikat sing ninggal syariat golek penake dhewe. Lah, sing bener piye? Ya ban jaba ya ban jero, ya syariat ya hakikat. Wal aslu mangan mutalazimaini. Ibaratnya saling lengkap-melengkapi, saling ketergantungan nggak bisa dilepaskan. Kaya awake dhewe urip ngene iki. Selama dhewe urip, raga nggak kena dipisahne, urip nggak kena dipisahne. Saling lengkap melengkapi. Nah, semono uga lek pengen ban kuwi mlaku, ban jaba kudu enek, ban jero kudu enek, angine kudu enek. Terus. Nah niku. Mulane sing bener kuwi ya syariat, ya hakikat. Aja kefanatikan syariat, aja kenemen ke hakikatan. Dirasakne ra penak. Kaya telo mau wegel dipangan piye ngono wis penak-penak gitu. Pun. Jadi sing bener awake dhewe ya kudu belajar syariat, kudu belajar hakikat. Masalahnya apa? Lek awake dhewe gur syariat tok, salate niki engke tahun-tahunan entuke kesel ora ketampa Gusti Allah. Upama ke hakikatan ki kok ngrusaki tatanan dunya. Nah, mulane awake dhewe salat ya kudu belajar syariat, ya belajar hakikat. Lek wis syariat hakikat engko salat engko ngerti, salat engko sah, salat engko ketampa dening Gusti Allah. Nah, terus bahas masalah salat. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Nah, Isra Mi'raj hasil Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku salat 5 waktu. Oke ulama, oke kiai nyeritane awake dhewe salat iki krana dadi umat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi krana Isra Mi'raj nampa dawuh perintah saka Gusti Allah salat 5 waktu. Awake dhewe salat pirang-pirang tahun, puluhan tahun nglakoni 5 waktu, tapi enggak pernah pisan-pisan takon, nyapa kok 5? Kok ora salatin 6 wektu, 7 wektu, 10 wektu ngono lah. Apa lurae isuk karo sore? Apa diganti awan karo bengi ae? Nah, jadi ngene iki ya enek landasane, ora sok jujuk 5. Kaya Indonesia Pancasila kok 5 ngono kuwi, kok nyapo Pancasila kok ora 7, utawa Pancasila kok 3, kabeh nek dasare. Semono uga salat 5 waktu iki krana biyen
ceritane lek ilmu hakikat, lek syariat ra temu syariat. Syariat ini bahas sepet, tapi lah hakikat wis bahas masalah lengo. Lek bahas sepet ae kapan teko lengone ngoten lho. Ceritane Nurullah tumetes dadi lintang johar. Akhirnya dadi Nur Muhammad. Nur Muhammad kali Nurullah kumpul selama 50.000 tahun. Sause 50.000 tahun Gusti Allah dawuh alastu birabbikum. Nur Muhammad jawab bala. Nah, jadi enene Nur Muhammad napa? Ngeten. Tenapa salat 5 waktu niku alasane kudu ceritane. Ceritane Nurullah kumpul karo Nur Muhammad suwene 50.000 tahun, sakwise 50.000 tahun Gusti Allah dawuh alastu birabbikum bala. Nur Muhammad, apa aku dudu pangeranmu? Nur Muhammad terus jawab, bala, nggih, panjenengan pangeran kula. Sakwise Gusti Allah takon, Nur Muhammad jawab, niki Nur Muhammad terus sujud ping 5. Sak sujudan niki suwene 10.000 tahun. Jadi totale niki 50.000 tahun. Nah, jadi sujute Nur Muhammad iki enek alasane krana nyukuri wis kumpul karo Nurullah. Sujud ping 5, sak sujudan suwene 10.000 tahun. Totale 50.000 tahun. Nah, mulakno sujud 5 iki minangka kode dadi tondo umat Kanjeng Nabi Muhammad iki diwajibne salat 5 waktu. Alasane nyapa kok salat 5 waktu? Iki krana Nur Muhammad sujud ping 5. Sujud nyapa kok sujud? Minangka nyukuri Nurullah karo Nur Muhammad wis kumpul. Nah, saged dipun tampi? Saged. Iki Nur Muhammad nyapa sujud ping 5 krana syukur wis kumpul. Saiki nyapa awake dhewe kok sujud ping 5? Maksud sujud ping 5 salat ping 5 ngoten lho. Lah, nyapa kok salat ping 5? Iki minangka syukure awake dhewe didadekne menungso. Lek awake dhewe isih rumangsa dadi menungso, iki ya kudu salat. Saged dipun tampi? Lek ora rumangsa dadi menungso aja salat, ngono lho. Kowe enak wis apa pinggalan alame setan, alame jin, alame iblis, monggo kersa. Terserah jenengan niku lho. Sepindah malih, lek pancen sik rumangsa dadi menungso sing duwe iman ya kudu salat. Lek didelok sangka ini upama dikerasne, kok enek wong dadi menungso ora gelem salat, iki berarti menungso rupa setan. Setan rupa menungso, jin rupa menungso, iblis rupa menungso. Nyerai kon ibadah ora gelem ibadah. Pun kula mangsuli kita diwajibne salat 5 waktu dasare krana Nur Muhammad sujud ping 5. Salat 5 waktu ki enek jenis subuh, zuhur, ngasar, maghrib, isya. Abdi kudu ngerteni. Subuh nyapa 2 rakaat, zuhur nyapa 4, ngasar nyapa 4, maghrib nyapa 3, isya nyapa 4. Abdi kudu ngerti. Nah, lek ora ngerti yo piye? Berarti nek dhewe salate gur melu-melu ngono lho. Dadi ade diperintah Gusti Allah kudu ngerti, nyapa kok diperintah terus tujuane nyapa ngono. Upama mangan, tujuane mangan nyapa? Ben warak. Upama ngelak, piye ben mari ngelak ngombe banyu. Tujuane ngombe banyu supaya ngelake mari. Semono uga nyapa ade kok salat subuh kok 2 rakaat, tujuane 2 rakaat nyapa? Kuwi krana nyukuri eneke roh lan jasad. Nah niki. Jadi awake dhewe ngibadah kuwi gawe roh, gawe jasad.
Lek gawe rotok kuwi jenenge napa? Wis CCA alam. Nggih. CCA alam. Are nyapa? Ragane pendem. Dadi lek rotok salat nggih mboten saged. Terus upama raga tok ora enek roe jenenge mayit. Mayit salat ya ora iso. Mulakno lek gara ragane niku ora iso salat tapi disolati. Mulakno awake dhewe saiki sehat, anggota normal, ora cacat, ora ana sing suda. Ade ya kudu salat subuh. Minangka ade wis karo Gusti Allah diparingi roh kalian jasad. Lajeng salat dhuwur, nyapa dhuwur kok 4 rakaat. Niku krana nyukuri kita wis diparingi mripat loro lan kuping loro. Nah, niki. Jadi salat dhuwur iki upama dijelasne nyapa 4 rakaat krana nyukuri diparingi mripat kuping loro. Lah dhewe wis dikek mripat kuping loro ya kudu disyukuri. Bukti syukur dhewe diwehi mripat loro, bukti syukur diparingi kuping loro awake dhewe nglakoni salat dhuwur. Ngono. Dadi ya syukur nglakoni tok. Kudu ngerti dununge 4 rakaat. Ya pisan-pisan upama ngaji dadi santri ora apa-apa takon kiai, "Yai, apa nyapa ndur 4 rakaat?" Ini perlu takon, aja gur pendak ngaji gur rungokne samina wa atokna. Pisan-pisan dadi santri ngono ya mbok ngengkel titik ngono. Upama film iki ben seru ngono lho. Nah, gitu. Ora gur didhawuhi manut, nggih, tapi ora ngerti dununge. Sesuk salat 4 rakaat ya dhuwur, nggih ngono. Pisan tangan, lha kenapa kok 4 rakaat? Ngono, pisan-pisan ngono kuwi. Aja gur manut. Terus ngasar. Nah, niku nyapa kok 4 rakaat. Niku krana nyukuri gulu, geger, lambung loro. Ya niki. Jadi awake dhewe wis diparingi gulu, geger, lambung, jeroan lah. Awake dhewe ya kudu nyukuri. Bukti syukure awake dhewe diparingi gulu, geger, lambung atau jeroan, awake dhewe salat ngasar. Terus nyapa maghrib kok 3 rakaat iki krana nyukuri awake dhewe wis diparingi wajah kali irung loro, bolongan irung loro. Nah, enek dununge. Dadi Gusti Allah ora syukur minta kowe kudu 3 rakaat maghribe ora, enek tujuane ngono lho. Nah, dadi samikna wa atokna penting, tapi aja taklid buta, dikongkon budal tapi ora ngerti ngono aja. Wade diparingi akal ya digunakne akale ya takon. Upama ora ngerti kurang paham ya ngengkel titik ya ora apa-apa jenenge ngengkel santri yo. Ya dadi kiai lek diengkel aja nesu. Dadi kiai yo diengkel nesu rasa dadi kiai ya nah penak-penakan gitu gitu. Dadi kiai kudu jembar, kudu persiapan enek murid sing ngengkel, enek murid sing manut. Aja kur dadi kiai jalukane muridé sing manut. Penak men dadi kiai gitu. Terus nyapa ngisa kok 4 rakaat niku krana nyukuri eneke sikil loro karo tangan loro. Nah niki. Kan ade male genah ngeten iki. Oh, lek ngono aku tak sregep salat. Aku tak sregep salat subuh. Nyapa? Aku wis diwehi roh karuan jasad kalian jasad. Oh, aku tak sregep salat ngisa krana apa? Aku wis diparingi tangan loro, sikil loro. Jajal upama diparingi sikil tapi tangane ra duwe piye? Yo. Jajal diparingi tangan, diparingi sikil, sing kena tangane sikile ra iso mlaku piye? Ilingo ngono kuwi ngono lho. Lek iling ngono kuwi ade malih semangat salate, semangat ngibadah. Dadi semangat no ibadahi ora krana semangat dibang-bang ganjaran mboten. Tapi krana syukur awake dhewe. Syukur napa? Rezeki sing ora kena eto ngono lho. Lek ngoten niku ade malih arep ninggalin salat ora wani. Isin karo Gusti Allah ngono. Jajal dadekne menung apa? Dadi malaikat ae wis ngono. Ora ngerti mangan ngombe legi, kopi, iwak pitik ora ngerti to nggih. Sing malah dadi menungso, duwe sikil, duwe tangan, duwe lambe, duwe kuping. Nah, iso ngrasakne nikmate dunya. Dikai organ sing normal, ora cacat, ora suda, ora sulaya, komplit kudu syukur. Mula awake dhewe kudu belajar syariat, kudu belajar hakikat. Saged dipun tampi?
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahma. Allahumma arzuqna fahma nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikil rabbin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma filana dzunubana wa liwalitina warhamhum kama rabbana shighara rabbana lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi al-Fatihah. Akhirul qouli Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.